sepote nganggo Sri Uning. Nggih. Sing jumeneng genduk Ika Kusuma. Menika saestu. Sri Uning dindangduke kur. Tintingane Sulendru. Yuk, Sri Uning Mustika Tuban Labuh tresno Sabaya pati Marang Raden Wiratmaya Prasaja nandur ganti Sri Uning datang grahita Kang Ritesa kadange pribadi pengono panggung munduk Wiratmaya putranira lawe adipati Tuban Sri Uning putrane abdi wong sopati nalika nguni aku bahing kadyalaka Alhamdulillah. Marem to. Nih. diaturke tembange ya kuwi pasangan mau ana pundutan apa iki Lintang Asmara. Oh, akeh. Oh ya ngono. Nggih, nggih. Siap. Lutuk sapa ra? Oh, ya Mas Lutuk mawon. Kowe gampang ndonga to, Duk. Mas Lutuk mawon. Saged, Mas. Ngoten. Pun Mas Lutuk mawon. Ya. Saged mriku di Siang pinten? Nggih, nggih, nggih. Siang. Nggih. Iya ya. Siang. Ya kuwi lho. Iso aku mek siang tok. Ya siang malam no gawe kok iso. Tapi Mas Yuki, Mas Yuki. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus rani kalebeni marang sang Ciasulani rasa kane putih kalina bulan dadi saksi bukayane jantan janji supaya mati tetap gemi kandamu lho Dok. Aja nganti janji-janji. wonten ya Mas Wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning batinku wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus rane kamu senajan lalu libanyu segara tresnaku ra bakal seno Sanadyan nyawa oncat saka raka yen tresna ra bisa dipisahno yen wis tresna ora bisa dipisahno. Ya,
Engko bacutke Nggih. gara-gara Sembah nuwun, sembah nuwun. ya. Panggih wonten sesen kalih, Mas. Ya, siap. Mongko kantining tumuwuh salamimu awas lan